Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Al-ayat shadaqallahu al-adzim. Hadratil kiram, para alim, para ulama, para binisbuh, wabil khusus dumateng sahibul hajah Bapak Supri dalam Ibu Tani sekeluarga ingkang kawula hormati, mempelai berdua Mas Andri dalam Mbak Wulan yang berbahagia, Had Indra, gorong-gorong Indra Laksana kali Mbak Wulan. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Wonten ing siang setengah sonten menika, monggo kula lan panjenengan sedaya sesarengan nglairaken muji syukur dhateng ngersane Allah Subhanahu wa taala. Sarana nyasaken tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Dene pun apa kula lan panjenengan sedaya wonten ing sakaat menika tasih kabaringan rahmat hidayahipun Allah ingkang arupi kesehatan, kesempatan sehingga ndherekaken idkhalus surur mbebungaken dhateng mempelai berdua Ananda Andri no? Indra yeah. Mas An Indra Laksmana dalam Mbak Wulan menika. Mugi-mugi perjalanan penjenengan kula ngarani saking Kenjeran dugi Jombang sisi etan sisi lor niki dicatat dening Allah dadosaken amal ingkang saleha. Amin ya. Salawat soho salam katurakan dateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bikauli Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ingkang kaping tiga kula atas nami Bapak Supri. Dari ini ngeten mansung kanan wala keduanan. Aduh-aduh teka Surabaya aku gak disugi. Banyune panas sih sana. Momok durung loh. Masuk. Ngapunten nggih. Terus niki halal. Pak Supri sawulan niki wah jenenge mantu siap-siap. Dilalah teko kene cek kurang apik. Ngapunten ingkang kata nggih niki menungso pasti enten kekirangan enten kelebihan. Niki atas nanging Pak Supri nyuwun ngapunten ingkang sak kata-katae. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Sak derenge kula nampi kemanten niki. Ayo maca selawat nggih. Selawate saking gedening al hikmah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ibadallah rijalallah. Aghisu lillah asana Allah
Allahumma sholli ala Muhammad. Iku nek tak terus-terusan selawatan segone selak adem. Nggih. Malah wong Surabaya niku kesuwen kulo wale ya ngaten nggih. Niki wale-wale ngaten. Hadirin rahimakumullah. Niku kenang-kenangane sinten? Almarhumullah Romo Kiai Asrori nggih. Nek menderek wong pundi-pundi wong Surabaya niku nggone pundi nika kedinding. Nek gelem melok manatip masyaallah ati ternyum. Kemanten iki lho son nangis. Malah nek kepindhone anak barokah Sunan Ampel barokah Kyai Asrori insyaallah anake manfaat. Allahumma ngaten sadurunge Allahumma janibni janibni bojo ayo dijak nang Ampel. Ayo tirakat riyadho dateng Raden Rahmat Sunan Ampel dateng makam Kyai Asrori Al-Fika Al-Ishaq Kyai Usman. Kraton apa? Dedek anak sak niki masyaallah. Hadirin rahimakumullah. Niki kula coblek titik mawon sampeyan jek ngantuk, malah tak delok kok dilah-diluk selfie gawe postingan to. Dadi nang Jombang iki lho aku ering-ering. Dadi kula coblek cek napa jek. Kok selfie dadi. Ngapunten nggih. Sepindhan kula matur suwun sanget panjenengan sedaya saking Surabaya, mbok menawi wonten mriki penghormatan atas Bapak Supri sekeluarga angsalipun napa ngurmat panjenengan kirang saene nyuwun ngapunten ingkang kathah. Nomor kali kula wau disampaikan panjenenganipun Bapak Kiai Dahlan niki kula wau masrahaken kintun salam dhateng keluarga niki panjenenganipun Bapak Suwono. Wonten mriki kula atas nami Bapak Supri ngucapaken Waalaikumsalam. Mugi-mugi keluarga Pak Suwono diparingi barokah selamat fitine wa dunya wal akhirah. Ingkang terakhir kala wau pasrahipun kemanten kula iki lali Andri ta Indra iki. Nah, Indra Laksmana dalam wulan niki kala wau muga-muga niku jedhek langgar nggih. Mas Indra sing gelek jamaah. Keranten napa? Resep rumah tangga niku mek telu siji kutun halalun. Golek rezeki sing halal. Rezeki sing halal nek dipangan niku dadi darah-darah sing apik. Nek darah sing apik dadi janin sing apik, dadi anak sing soleh. Niku. Kutun halalun. Nomor loro nih inggih menika al-mujalasatul ulama sing gelek-gelek nyedhek nang majelis taklim. Niku nang gone Kyai Asrori senajan manakipe kiai wis mboten wonten sedo sampean sing gelek takdim nganggur-nganggur malam Minggu budal nang Ampel ayo dek tandangane nang gone pasar Kapasan nang pasar Turi ayo nang Ampel apa donga njaluk muga-muga Kyai Supri niku lho seger waras panjang umur kaki lan ninin ninan. Sing nomor telu inggih menika as-shalawatul jamaatu. Sing gelek-gelek jamaah ambek bojo. Paribasane dhuwur nang pabrik, asar nang pabrik. Kok maghribe ayo jamaah ambek bojo. Insyaallah setan-setan iki ya apa kadang-kadang ngapunten e. Metu teko jaba ana wedok Mas Nunut Mas, kawitane Nunut dadakno tresno jalaran saka glibet. Ngapunten lho. Lah niki, tapi nek gelek jamaah, insyaallah ejek ayu bojoku. Lah ngatene. Niki namung resep rumah tangga enten tiga niku wau. Nek kula konceki nemen-nemen ditafsiri dawa-dawa, nggih niku wau mboten sae keranten napa? Sambutan dawa-dawa niku sakno sing utang. Nggih. Sambutane nyambut iku dilu-dilu ae. Malah nek utang suwe-suwe iku meneh gak diutangi men meneh. Dadi kula mapunten ingkang kathah atas nami Bapak Supri sekeluarga, mbok menawi panjenengan dugi saking kanjaran dugi wonten Jombang mriki keadaan situasi sing panas kaya ngene kaya njaluk udan nggih. Malah nek njaluk udan kemanten anyar iki sendok gayeng ngeten nggih ya. Dadi gak kemanten anyar tok yen tuwek tanduran lemah asli garing dadi urip. Nah, wong-wong iki bali urip kabeh. Muga-muga barokah kemanten anyar terutama diparingi sakinah mawaddah warahmah nang diparingi jawah den Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin
iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka bihaqqil hadika wa sabran wa san qur'anil 'adzim anta tahlana bikul khair wa anta fadala 'alaina bikul khair wa anta ja'alana man wa anta rizquna bi rizqina wa anta 'amilana man wa anta hadana fi 'azyan wa sina wa 'alana wa auladina wa dhurriyyatina ashabin min kulli mihnat wa fitna wa bus wa dhair innaka waliyyun kulli khair mu'addil kulli khair ya arhamar rahimin. Allahumma barakallahu laka wa baraka alaika wa jaman. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar wa adkhilna ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Saking kula Mbak menawi anggen kula matur wonten kasare berembak nyuwun gengipun samudra pangat sami. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.